Murid mati ya bakalan moko bakal arep-arep sapa sira kabeh ing maut, ing mati. Tapi nyatanya wala yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Wala yatamannau lan ora bakal arep-arep sapa Yahudi hu ing kematian. Ora bakal wani wong Yahudi ku arep-arep mati. Abadan ing dalem selawase bima qaddamat. Bima sebab perkara qaddamat kang wis nglakoni apa aidihim pira-pira tangane wong Yahudi, maksudnya awake. Min kufrihim nyatane kufure wong Yahudi, kufur bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al mustalzimi kang netepi likadzibihim marang sifat gorohe al Yahud. Wallahu ta Gusti Allah iku alimun iku dat kang ngudaneni bizzalimina kelawan pira-pira wong kang zalim. Maksudnya zalimin teng mriki ayil kafirin tegese pira-pira kafir, fayujazi mongko bakal bales sinten Allah him ing adzalimin utawa pira-pira wong kafir. Oke, berarti iki tantangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone wong-wong Yahudi ya. Iku kaitannya ketika orang Yahudi mengklaim ya bahwa surga itu hanya khusus bagi mereka. Ya, ketika mereka mengklaim bahwa surga itu milik mereka, kemudian mereka ditantang kira-kira wani untuk mati utawa ora. Nek pancen bener-bener wani mati karena mereka memiliki keyakinan bahwa surga itu hanya khusus mereka, berarti dia temen tenanan, ya, jujur tenanan. Tapi nek pancen ora wani mati, berarti yo hakikatnya mereka itu adalah orang-orang yang bodoh. Dan faktanya ternyata wala yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim. Mereka semua itu tidak berani untuk mati. Ya. Jadi yang pertama kaitannya ini ya. Pada ayat wala yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim. Mereka tidak berani mati itu karena disebabkan mereka menyadari bahwa mereka itu kriminal, bahwa mereka itu melakukan sebuah kemaksiatan, melakukan sebuah dosa, yaitu rupane ora percaya karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mbok piye-piye no, wong kuwi nek dalam kondisi melakukan kesalahan, kon melaksanakan utawa kon arep-arep sesuatu yang berpotensi menunjukkan kesalahannya, itu mesti ora wani. Cara gampangane ngene ya. Kaitannya karo surga, satu-satunya jalan untuk sampai ke surga itu adalah sebuah kematian. Nek pancen keyakinannya mereka bahwa surga itu khusus bagi mereka, yakni orang-orang Yahudi, mestinya wani mati. Orang kok malah menghindari kematian. Padahal mati itu adalah satu-satunya jalan. Kalau mereka itu tidak berani untuk meninggal, itu berarti menunjukkan apa yang dia yakini itu sudah salah. Mulane roto-roto konsep dalam tafsir atau konsep dalam Quran itu yang namanya sebuah kesalahan itu nanti akan berdampak pada perilaku orang yang melakukan kesalahan. Cara gampangannya kayak gini ya. Jadi umpama sampean arep mrono ning Tuban, jelas-jelas niku ana cegatan polisi. Sampean ora duweni SIM, ora duweni STNK. Iku mesti dari awake piyambak, iku ora ngrasa nyaman. Engko nang kecekel, engko nang kecekel. Ya karena memang syaratnya itu tidak terpenuhi, yaitu rupane nggawa SIM utawa STNK. Lah kaitannya dengan surga pun demikian. Kalau memang mereka meyakini bahwa surga itu khusus mereka dan satu-satunya jalan adalah kematian, umpama ning ngomonge kok jujur, mestine wani mati. Tapi faktanya ternyata ora wani mati. Itu sebagai petunjuk bahwa pernyataan mereka, keyakinan mereka orang Yahudi itu jelas jelas keliru. Ya. Terus balik kaitannya wala yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim. Yang namanya sebuah kesalahan, sebuah dosa itu menyebabkan hati gak nyaman. Mulane sampai wonten hadis ingkang nerangke wal ismu ma haka fi nafsi. Yang namanya dosa itu sesuatu. Yang di dalam hati kita sendiri itu tidak nyaman. Wis pokoknya ono sing kurang kira-kira ya. Pokoknya urip ora nyaman gara-gara nglakoni apa? Nglakoni dosa. Padha kaya mau le, sampean arep moro ning gone Tuban ternyata ora nggawa SIM, ora nggawa STNK, kira-kira ono cegatan. Iku mesti ning perjalanan gak nyaman ya. Kira-kira golek jalan sing sekiranya ora ketemu apa? Polisi. Ya sama itu kaitannya dengan apa? Dengan dosa. Mulane Kanjeng Nabi itu memberikan rumus والإثم ما حك في النفس. Yang namanya dosa itu adalah sesuatu yang dalam hati kita itu gak nyaman. Sampai ngelakoni apa sekiranya kok kono mamang, iki dosa utawa ora. Itu standarnya saka Kanjeng Nabi adalah استفت قلبك. Sampai jaluk fatwa, sampai jaluk hukum saka atine sampean piyambak. Pun nggih kaitannya karo ولا يتمنوه الموت إن كنتم صادقين. Terus malih kaitannya hukum fikih nggih, kaitannya kalian hukum fikih. Wong kuwi oleh arep-arep mati utawa ora. Sampean kita udah menderita nggih, bal-balan ora tau menang, apa menderita kira-kira kaya ngono lah. Lah iku kira-kira arep-arep mati, تمني الموت nggih, arep-arep apa? Mati iku oleh utawa ora. Karena Kanjeng Nabi ngeten nggih. Kanjeng Nabi kadang nek ngajari donga kita iku ya nek cara bahasane wong-wong ya ngepir lah. Jadi ora-ora kaya-kaya gak mantep, tapi hakikatnya ya mantep ya. Kanjeng Nabi itu mengajari kita adalah اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إن كانت الوفاة خيرا لي. Ya Allah, mugi-mugi nek jenengan ngersakake kula nggih, ngersakake kula urip, kersakake kula urip, nek pancen urip ku apik kanggo aku. Tapi nek sekiranya mati kok luwih apik kanggo aku, lebih baik jenengan nakdirake kula napa? Mati. Iki ajaran dongane Kanjeng Nabi nggih. اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Uripe kula nek pancen urip kok apik kanggo aku. Tapi nek sekiranya urip kok lara kabeh ya, ora penak kabeh, mati sing luwih apik kanggo aku, maka wafatkanlah aku. Iku dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi satu sisi yang lain, Kanjeng Nabi nggih nate ngendikano لا يتمنى أحدكم الموت لضرر نزل به. Sampean kabeh kok aja sampai arep-arep mati gara-gara musibah sing sedang menimpa sampean. Jadi satu sisi Kanjeng Nabi ku ndonga arep-arep mati iku ya ora apa-apa. Tapi satu sisi yang lain, Kanjeng Nabi itu melarang umatnya untuk berharap meninggal. Sehingga hukum kaitannya wong arep-arep mati itu ternyata di kalangan ulama pun dipilah-pilah. Yang jelas secara garis umum arep-arep mati itu gak oleh. Semisal sampai urip kangelan kabeh. Ini iki luwih aku mati, ya Allah, muga-muga aku mati. Iku mboten angsal. Ya, mboten angsal. Semisal sampean apa lah kira-kira jagungnya dipangan tikus, terus akhirnya stres ya, setengah edan lah kalau tikus edan sampai ya lah koyo koyo ngene iku sampean arep-arep apa mati iku haram, mboten angsal secara hadis. Hanya saja ada beberapa kasus wong arep-arep mati tapi diperbolehkan. Satu kaitan ini, ono wong arep-arep mati syahid, itu jelas diperbolehkan ya. Sampean donga, "Ya Allah, muga-muga aku mati syahid. Ya Allah, muga-muga aku mati syahid." Gitu. Iku oleh. Karena dalam beberapa kasus para sahabat pun demikian. Di antara yang terkenal adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab niku kapundhut ning gone Madinah. Padahal kondisi Madinah pada saat itu jelas stabilnya. Karena peperangan-peperangan yang dilakukan oleh orang Islam itu roto-roto di luar Madinah. Karena saking luasnya jajahane umat Islam. Sehingga di Medina itu gak ada istilah peperangan pada saat eranya Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab iku nek ndonga pengen mati nopo? Syahid. Dan akhirnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku tusuk oleh orang orang Yahudi atau orang Majusi itu ya. Ditusuk musuhnya. Jadi kadang kita itu mendapatkan musibah itu ternyata gara-gara dongane dhewe ya. Gara-gara pengen kapundhut nopo? Syahid, akhirnya malah tikam oleh musuhnya. Itu Sayyidina Umar bin Khattab. Artinya kalau yang dilakukan oleh Sayyidina Umar bin Khattab ini berarti menunjukkan nek ono wong arep-arep mati dalam keadaan syahid, berarti itu diperbolehkan. Jadi orang kok ngelanggar. Dawuhe Kanjeng Nabi لا يتمنى أحدكم الموت لضرر نزل فيه. Boten masuk niku nggih. Dadi nek ana wong arep-arep mati dalam keadaan saya itu jelas diperbolehkan. Lah, sampean monggo nek pengen niku. Engko akhirnya kesetrum mati, ya. Utawa main bal-balan metengi loro mati. Lah, terus nah, sampean nek pengen donga apa? Mati saya. Itu saya itu. Di antara wong sing mati saya iki wetenge lurus. Loro akhirnya mati. Nggih. Utawa ana wong kesetrum, ana wong kebakaran, ana wong kerem, itu termasuk wong sing mati saya. Nah, sampean dongane kaya ngono ya monggo mawon, menawa mulai kesetrum mati ya. Esuk-esuk ana pengumuman إنا لله وإنا إليه راجعون, sapa lho bengi melu ngaji baru-baru ngamalno ngaji kira-kira. Sampai ya. Terus malih, arep-arep mati diperbolehkan itu kalau memang sekiranya sampai kuwi urip, potensi yang jadi pertaruhan itu adalah agama sampean. Semisal ono wong urip ning gone daerah Kristen. Orangnya Islam, komunitasnya adalah komunitas Kristen. Mau keluar dari daerah itu juga nggak bisa. Tapi kalau dia menetap di situ, taruhannya adalah agamanya. Lah, kalau seperti ini kemudian dia berharap semoga cepat meninggal, kebetulan apa-apa? Demi agamanya. Ojo sampai malah menjual agamanya dan tidak mau apa? Meninggal. Oke. Jadi yang jelas konsep umum dalam fikih itu adalah nek ono wong arep-arep mati itu jelas diharamkan oleh Islam. Kecuali dalam beberapa kasus. Oke. Dan sampean itu ojo arep-arep mati lah. Wis pokoke urip ya mati, kowe kira-kira mati ya nikmati ngono ya. Ora usah arep-arep apa? Mati. Malah ngel aku barangku kudu malam Sabtu biasanya ngaji, malah tahlilan ning nggonanku ra sedo ngaji malah yo. Wis tak wae, tak wae. ولا يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدن lan yakti, demi yakti teman-teman, demi yakti nemu temen sapa sira هم ing اليهود لام قسم iku lam qasam. Sampean akan menjumpai orang Yahud أحرص الناس ing wong kang ngungseng-ngungsengi menungso. Ngungseng على حياة ing atase urip. Wong sing bakal sampean temoni paling ambisi untuk senantiasa hidup dalam usia yang sangat panjang itu pasti orang Yahudi. وأحرص lan luwih ngungseng, luwih ambisi من الذين tinimbang wong akeh. أشركوا kang padha musyrik kuno sapa الذين. أي المنكرين tegese pira-pira wong kang ingkar للبعث marang den tangiake عليها ngungseng عليها ing atase حياة ing atase urip. لعلمهم krana ngertine اليهود بأن مصيرهم kelawan setuhune panggonan baline wong Yahudi النار iku neraka. Dadi urip terus, pengen urip suwe iku gara-gara menghindari kematian. Kok nek mati soalnya dia ngerti kira-kira panggonan ning gone neraka. دون المشركين ora kok pira-pira wong musyrik لإنكارهم krana ngingkarine المشركين له marang البعث له marang ditangekno saka kubur. يود seneng أي يتمنى tegese arep-arep sapa أحدهم salah sijine wong Yahudi لو يعمر ing yen toh den panjangno umure sapa أحدهم ألف سنة ing dalem mangsa 1000 taun. Jadi mereka berharap, masing-masing dari mereka berharap diberi usia dari Allah Subhanahu wa Taala sampai 1000 tahun. Tapi 1000 tahun itu boten qayyid. Artinya boten qayyid, harapan dari mereka adalah hidup untuk selama lamanya. Padahal wis menjadi ketetapannya Allah Subhanahu wa Taala, perkara kuwi nek urip mesti napa? Mati nggih. Mulane ning Quran disebutna كل شيء هالك إلا وجهه nggih. Jadi segala apapun itu nanti akan binasa kecuali dzate Allah Subhanahu wa Taala nggih. لو utawi لو iku مصدرية iku masdariyah بمعنى أن kelawan manane أن. وهي utawi لو بصلتها kelawan silahe لو في تأويل مصدر iku ing dalem takwilane masdar. مفعول يود iku dadi maf'ul lafat يود. وما هو lan ora ana utawi أحدهم أي أحدهم tegese salah sijine wong Yahudi. Bimuzahzihihi, iku wong kang ngedohake, ahadihim ay mubidihim, tegese ngedohake, ahadihim minal adzabi, saking siksa, annari, tegese neraka. Apa sing ora iso ngedohake saka siksa? Ayyu ammara, apa arep ento den dawakake umure sapa ahadun. Fa'ilu muzahzihim iku fa'ilu lafat muzahzihim, ay ta'miruhum, tegese dipanjangno umure ahadihim. Wallahu, utawi Gusti Allah iku basirun, iku wong kang, iku dat kang ningali, bima, kelawan perkara, ya'maluna, kang padha agawe kuno sapa al yahud. Lafat ya'maluna bil ya'i, kelawan ya, wa ta'ilan ta, fayujazi, mongko bakal bales sinten Allah him ing al yahud. Dadi ngene nggih, wong sing paling ambisi pengen urip selawas-lawase itu adalah orang-orang Yahudi. Dibandingkan manusia manapun, dibandingkan komunitas manapun, yang paling ambisi untuk hidup selama-lamanya adalah orang Yahudi. Bahkan yang memiliki dibandingno kalian wong-wong kafir. Jadi wong kafir kalau wong Yahudi itu ada poin kesamaannya, yaitu sama-sama mengingkari dibangkitkan dari kubur. Ya, jadi wong musyrikin yo yakin bahwa mereka tidak dibangkitkan dari kuburnya. Orang Yahudi juga meyakini itu. Artinya kedua-duanya sama dalam hal ini. Tapi yang menjadi pembeda adalah orang Yahudi ketika ingkar bahwa mereka akan dibangkitkan dari kuburnya itu karena mereka tahu seandainya mereka itu dibangkitkan dari kuburnya, tempat tinggal mereka pada akhirnya ya di neraka. Sehingga mereka menginginkan usia yang sangat panjang. Teng mriki disebutno yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Mereka berharap usianya itu mencapai 1000 tahun. 1000 tahun ini ternyata ditafsir oleh para ulama itu tidak sebuah koyit. Orang kok mereka itu pengen urip 1000 tahun, enggak. Tapi hakikatnya mereka itu menginginkan hidup untuk selama lamanya. Karena kira-kira ngerti panggonannya dengan neraka, neraka itu gak nyaman. Terus nggih, wa ma huwa bimuzahzihi minal adzabi ayyu ammar. Padahal seandainya mereka itu usianya dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu tidak bisa menghindarkan mereka dari siksanya Allah Subhanahu wa taala. Artinya, boh usianya panjang ataupun pendek, pada akhirnya mereka tetap masyiruhum ilan nar. Tempat tinggalnya adalah di neraka. Jadi sampai ora usah arep, wah, sesuk aku nek pengen ngamal soleh, sesuk ora iso ngamal soleh, ya Allah, muga-muga usiaku panjang. Ngene, usiaku panjang, saya tua kan akhirnya napa? Ngamali soleh. Betul saged ngoten. Jadi intine kalau standarnya para ulama-ulamanya Nabi Muhammad SAW, kita itu harus sadar setiap waktu, setiap detik, setiap nafas yang kita miliki itu sudah modal. Jadi ora usah ngenteni nanti umurnya panjang ataupun tidak, karena potensinya sama. Artinya potensinya sama kayak gini, gini. Kanjeng Nabi niku nate ngendikane khairun nas man thala umruhu wa hasuna amaluhu. Apik-apike menungso iku nek umure dawa, ngamale apik. Tapi sapa sing iso jamin ngene iki? Kira-kira sampean umure sampean sampai 90 tahun, terus prei bal-balan, ya ora. Kan ya ora jamin kaya ngono. Ya. Dadi umure dawa, ngamale apik. Iki khairun nas disebut dengan hadis. Tapi ternyata Kanjeng Nabi juga mengatakan sebuah kalimat yang sebagai penyeimbang. Wa syarruhum man thala umruhu wa sa'a amaluhu. Elek-elek menungso kuwi umure dawa tapi ngamale saya elek. Lah, kira-kira kita iku masuk ning gone khairun nas, apik-apike menungso, utawa syarruhum, elek-eleke menungso? Mulane cara dawuh Imam Ghazali dan ulama-ulama yang lainnya, intinya kita itu bukan kok masalah umur panjang ataupun pendek, tetapi kita bisa memanfaatkan usia kita napa mboten. Mulane sampean ora usah berhayal lah, kira-kira sok ben aku nek sugih terus sedekah sakmene, ora usah. Modale sampean sithik ya iku sing sedekahno. Mulane rumusnya Kanjeng Nabi bolak-balik kula sampekno, ketika ada orang-orang fakir sowan ning gone Kanjeng Nabi, karena mereka cemburu, wong-wong sugih iku iso sedekah. Sedangkan sing fakir-fakir, komunitas al fuqara ini ya wal masakin, curhat ning Kanjeng Nabi. Matur dengan Kanjeng Nabi, "Dzahaba ahlud dutsuri bil ujur." Wong-wong surga iku mulai, yakni kapundhut dalam keadaan nggawa ganjaran sing akeh. Yusholluna kama nusholli, mereka sholat seperti kita sholat. Wa yasumuna kama nasumu, mereka bisa puasa seperti kita puasa. Wa yahujjuna kama nahujju, mereka bisa haji seperti kita haji. Tapi kelebihan orang-orang kaya adalah wa yatasaddaquna wala natasaddaqun. Mereka bisa bersedekah dan kami tidak bisa bersedekah. Rumusnya Kanjeng Nabi ora kok terus sampai golek duit sing akeh dan sedekah, enggak. Tapi ternyata rumusnya Kanjeng Nabi, inna bikulli takbiratin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan. Sampeyan anggere maca tasbih sing akeh, maca takbir sing akeh, maca tahmid sing akeh. Kok wis diarani napa? Sedekah. Bahkan dalam sebagian hadis, saking umumnya sedekah, kullu ma'rufin sedekah. Setiap perkara yang baik itu adalah sedekah. Itu rumus dari Kanjeng Nabi. Ya, jadi ketika ada orang-orang fakir yang dalam kondisi mereka cemburu kondisinya orang-orang kaya karena bisa bersedekah, mereka ternyata dikasih rumus oleh Rasulullah, orang kok kon golek duit akeh boten kemudian bersedekah. Soalnya jangan-jangan kon yang sampai punya bayangan, aku nek sugih, aku apa sedekah sak akeh. Iya, nek takdirmu sugih. Nek takdirmu malah tambah melarat. Jadi sampean sedekah, ora usah ngenteni sampean sugih. Peluang kita itu banyak. Mulane ning hadis nggih disebutno ros-rosan kita nggih, ros-rosan kita, kullu sulama, setiap ros-rosan kita itu punya peran sedekah. Bahkan dicontohno oleh Rasulullah Shallallahu alaihi Wasallam, nek ono wong nggawa barang terus sampean bantu, itu juga termasuk sedekah. Nggih, dadi sampean nyawang ono wong tuwa nggawa barangnya ora kuat, sampean gawakne ya termasuk sedekah. Nggih, mulane modal-modal yang saat ini kita miliki, entah itu usia, entah itu uang ataupun yang lainnya, piye caranya kita memanfaatkan yang sebaik-baiknya. Ora usah duweni angen-angen, aku nek sugih wis sedekah sakmene, engko aku nek umurku dawa pengen ngamal saya soleh saya soleh, ora usah kaya ngono. Pun nggih, iki kaitane apa sing disampaikan Al-Qur'an nggih. Teng mriki wa ma huwa bimuzahzihi minal adzabi ayyu'ammar. Jadi panjangnya usia, seandainya orang-orang Yahudi itu dikasih usia yang panjang, itu mbok piye-piye tetap tidak bisa menghindarkan mereka dari siksanya Allah Subhanahu wa taala. Karena seandainya mereka itu dikasih usia yang panjang, mereka senantiasa dalam melakukan kemaksiatan, yaitu rupane ngingkari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai seorang nabi. Lagi nanti maksudnya adalah wasyarruhum man thala umruhu wa sa'a amaluhu. Wong sing ning kono usiane saya dawa tapi ngamale saya saya elek. Lah, sampean iku nggih nek pengen ngamal saya tuwa saya apik, iku diusahakan nek enom iku aja kakean dolim. Ya saya setuju. Kuatir apa? Kuatire kita iku entuk pasotane wong-wong sing kita dolimi. Nggih, pasotane wong-wong sing kita dolimi. Diceritakno nggih, wonten tabiin nggih, wonten tabiin niku nate mengfitnah seorang sahabat. Nggih, dadi wonten sahabat Kanjeng Nabi Mu'ad napa sinten nggih kula supe nggih. Sahabat Kanjeng Nabi fitnah. Dadi tiange sahabat niki tiyang sae. Jadi jabat pimpinan negara ya apik, ngimami sholat ya apik. Tapi ternyata akhirnya difitnah. Nggih. Difitnah oleh seorang generasi selanjutnya, yakni seorang tabiin, nggih. Difitnah. Goro-goro ora kuat difitnah, akhirnya piyambake masotno. Pasotane kuwi, ya Allah, muga-muga wong sing mitnah aku umure jenengan umure paringi dawa. Wa arridhu lil fitan. Tapi jenengan coba piyambake. Jadi nek dongakno umure dawa, tapi ya dikon nyoba dening Allah Subhanahu wa taala. Dengan berjalannya waktu nggih, sahabat ingkang dipun fitnah niki akhir kapundhut. Lah, wong sing mengfitnah kuwi, nggih, wong sing mengfitnah kuwi umure dawa tenan. Saya dawa ngamale ora saya soleh. Tapi malah saya kriminal. Dadi angger ning dalan lewat, angger ana perawan, tek demeke bokonge. Ngono terus. Sampai wong-wong kaget. Lah iya, cara Cara wong Jawa kan ngono. Sampeyan wis tuwek malah celelean. Kira-kira kaya ngono. Akhirnya wong niki ngaku. "Aku biyen tau mitnah wong. Wong iki maksudno aku. Aku tek dongakno, tek pasotno umurku dawa, terus tek tambahi donga kuwi. Muga-muga aku tek uji dening Allah Subhanahu wa Taala. Dadi aku anggere ngerti perawan kuwi wis koyo ngene ku tanganku. Gelem ra gelem kudu, cara gampangnya, tangan gatel. Nek ora ngono yo tiap dina nglakoni ngono terus." Lah, mulane hati-hati nggih, mumpung sampean bisa rada enom lah. Utawa yo rada mambu tuwa lah kira-kira. Wis pokoke hati-hati karo pasotane wong sing sampean apa? Sampean dalimi nggih. Dadi saka ayat iki وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر, ini sebagai pengingat bagi kita, sebenarnya masing-masing dari kita itu punya modal. Nggih. Lah, ojo sampai duweni prinsip koyok wong Yahudi. Artinya meskipun piyambake tek wae umur sak dawa-dawane, tetep pada akhirnya mboten saged menjauhkan piyambake saka geni neraka nggih. Soalnya piyambake konsisten nggih, punya akidah, punya keyakinan bahwa Muhammad itu bukan seorang nabi nggih. Lah, sampean iki sebagai pengingat bagi kita semua, artine nek ngamal soleh ku ora usah mengandai-andai dhisik. Ya, ora usah kakean ande-ande. Nek ning gone hadis, ning gone Sahih Muslim niku malah wonten hadis kayak ngene. Sampean kok sudah mengandai-andai dalam urusan amal soleh, nggih, maka setan masuk peluang itu. Semisal nggih, kula niku nate nggih, tak jajal pancen nggih, kira-kira setan ini bener ta ora kira-kira. Tak jajal. Dadi dino iki pengen sedekah. Nggih, dino iki pengen sedekah. Ya. Bareng tak tunda-tunda. Nggih, tak tunda-tunda sampai 2 dino. Akhirnya gak sedo sedekah. Akhirnya gak sedo sedekah. Duitku dhewe kepangan dhewe akhirnya. Nggih. Iku udah sampai tunda-tunda. Mulai di antara siasat ya, di antara siasat yang disampaikan oleh para ulama atau solusi yang disampaikan oleh para ulama, seandainya kita pada detik ini kok pengen sodako semisal 50 ribu, diusahakan semaksimal mungkin dino iki kita tokno. Oh, sampai ditunda-tunda. Engko akhirnya sampai kebujuk setan. Engko nek sampean sodakono, engko sampean fakir ora iso jajan. Kira-kira kan koyo ngono. Akhirnya sampai termakan omongan setan. Nek cara ulama mboten, sampai detik ini pengen sedekah langsung sedekah mawon. Meskipun nominalnya di bawah yang sampean niati. Tapi detik itu sampean lakukan. Sampean pengen sedekah 50.000. Ya wis, pokoknya sampean kudu ngetokno meskipun iku 10.000 utawa 20.000. Artinya ojo sampai sampean ora sedekah blas. Kalau sampai dengan berjalannya waktu, sampai dari awal wis krentek pengen sedekah sampai ora terjadi apa? Sedekah. Berarti sampean itu sudah termakan omongan setan. Dan itu yang paling dikhawatirkan. Mulane Kanjeng Nabi niku nate, ketika Kanjeng Nabi nglampahi salat ning gone omah isih ana duit, langsung Kanjeng Nabi kundur jupuk duit, langsung dek sedekah. Karena ketika nanti ditunda-tunda, maka setan masuk dalam ruang pemikiran kita. Dan diantaranya adalah pemikiran setan mesti kita kon ngendi-ngendi napa sedekah. Engko tek wedi-wedeni niku nek sampean sedekah fakir. Lah, banyak wong ora sedekah ya fakir kok. Ya sisan wae fakir ya sedekah kan malah penak. Bismillahirrahmanirrahim. وسأل lan takon sapa Ibnu Suraya النبي ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki Ibnu Suraya iki wong Yahudi, nggih. Pokoke iki lakone wong Yahudi wae iki. Ibnu Suraya iku wong pinter nggih, wong pinter. النبي ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أو عمر utawa Sayyidina Umar ya. Dadi sing ditakok iku kemungkinan Kanjeng Nabi, kemungkinan Sayyidina Umar ya. Soalnya ngeten nggih, pancen wong Yahudi memang dari dulu sudah maju. Zaman biyen nggih, zaman biyen. Wong Yahudi ku punya istilah madros. Madros itu tempat belajar. Kalau di Jawa kan terkenalnya madrasah ya. Tapi kalau di kalangan orang Yahudi itu madros. Madros itu ya sama, tempat belajar. Ya. Jadi orang kelas-kelasannya banyak, ya. Ada kelas-kelasannya. Jadi sebelum orang Islam itu membuat madrasah, itu orang Yahudi sudah punya madros. Itu zamannya Rasulullah sudah ada seperti itu. Jadi kalau kecanggihan konsep pendidikan orang Yahudi itu memang sudah maju. Ya. Cuma ya karena mereka itu gengsi mengakui Kanjeng Nabi Muhammad SAW sebagai seorang nabi, akhirnya mengalami kemunduran. Tapi dari sisi pendidikan memang benar-benar. Sudah maju. Ya. Mulai wis ana sekolahane biyen, ya. Namanya itu madros. Ya. Namanya apa? Madros. Lah, di antaranya pernah Sayyidina Umar bin Khattab iku berkunjung ning gone madrasah wong Yahudi. Ya. Mulai dari mriki disebutno Ibnu Suraya iku kemungkinan takok ning gone Kanjeng Nabi utawa takok ning gone Sayyidina Umar, ya. Takok amman tentang wong utawa malaikat ya'ti kang teko kono sapa man bil wahyi kelawan gawa wahyu minal malaikati saking pira malaikat. Faqala nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi utawa Sayyidina Umar, Jibril. Sing teko gawa wahyu iku malaikat Jibril. Faqala nuli ngucap kono sapa Ibnu Suraya, huwa aduwwuna. Huwa utawi malaikat Jibril iku aduwwuna, iku musuh kita. Jibril iku musuhku. Ya'ti teko kono sapa Jibril bil adzabi kelawan siksa. Walau kana lan lamun ono kono sapa malaikat sing gawa wahyu iku Mikail iku nabi malaikat Mikail, la amanna mengko yektine iman sapa kita. Li annahu krana setuhune malaikat iku malaikat Mikail iku ya'ti teko kono sapa Mikail bil khasbi kelawan suburi tanah wassilmi lan kedamaian. Fanazala nuli tumurun apa ayat qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Jadi ngene ya. Iki perdebatannya antara orang Yahudi dengan Rasulullah atau sebagian riwayat adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Ya. Jadi intinya ini adalah sebuah diskusi yang mereka itu menggiring tujuannya supaya mereka itu coro gak iman karo Kanjeng Nabi pantes. Intinya ngono, nggih. Kemudian malaikat Jibril iki coro istilah wong Jawa tek dadekno kambing hitam. Nek pancen dari awal mereka itu pengen iman dengan Kanjeng Nabi, mestinya siapapun yang membawa wahyu, entah itu malaikat Jibril utawa malaikat Mikail, mestinya dia iman. Tapi ketika mereka bertanya, "Sopo sing wahyu?" Kemudian dijawab oleh Rasulullah, sebagian riwayat dijawab oleh Sayyidina Umar, yang membawa wahyu adalah malaikat Jibril. Kemudian mereka mengatakan malaikat Jibril itu musuh kami. Karena yang membawa itu adalah musuh kami, maka jangan berharap saya beriman kepada Al-Qur'an. Nek wis ora iman karo Quran berarti ora iman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Kanjeng Nabi itu menjawab atau Sayyidina Umar itu menjawab yang membawa wahyu itu adalah malaikat Mikail, maka saya pasti iman. Iki intinya mau omong-omongan tok. Tapi tujuannya cuma satu, mereka-mereka orang Yahudi ku ora pengen iman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke. Mulane dari cerita ini juga sebagai ibroh bagi kita, siapapun yang menyampaikan kebaikan, entah itu saya ataupun wong-wong sing ora jelas lah kira-kira, kalau memang itu kebaikan, mestinya kita terima. Mulai sampai wonten pengendikan undzur maqal wala tandzur manqal. Lihatlah apa yang diucapkan, ojo delok wong sing ngucapno. Mestinya kaya ngono. Mulane kula nate maos min manaqib Imam Asy-Syafi'i, di antara manaqib Imam Syafi'i. Niku nate Imam Syafi'i tek mau idoi lah, cara Jawa, tek mau idoi, tek kandhani wong sing angon wedhus. Tapi karena yang disampaikan wong sing angon wedhus itu ternyata baik, akhirnya diterima oleh Imam Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i pada saat itu sudah menjadi ulama besar, pengikutnya wis akeh. Tapi ketika dia dimau idoi wong sing tukang angon wedhus, ternyata ya diterima. Ini bener-bener ulama kaya ngene iki. Kalau kita masih melihat siapa yang mengucapkan, itu alamat. Intine kita tidak mau menerima kebenaran. Lah, apa yang dilakukan oleh orang Yahudi dalam contoh ini adalah Ibnu Suraya, ya. Dalam cerita ini adalah Ibnu Suraya. Seandainya yang membawa wahyu kepada Nabi Muhammad itu adalah Mikail, kami iman. Tapi gara-gara yang membawa itu adalah malaikat Jibril, maka kami tidak iman. Terus apa hubungannya? Ya. Goro-goro saking getinge karo malaikat apa? Jibril. Ya. Mulane sampean nek geting wong aja nemen-nemen, nulari, nulari. Nek cara istilah wong Jawa, gething nyanding, napa gething napa? Gething nyanding. Semono uga nggih. Saya setuju, sampeyan aja gething teman-teman. Mulai disebutno Habib أحبب حبيبا ما هونا ما ya. Sampeyan ku nek seneng wong ya biasa wae. Nek gething wong ya biasa wae. Gething-gething ya biasa wae. Ora usah nemen-nemen sampeyan apa? Gething. Nek sampean gething nemen-nemen, iku akhirnya Allah Subhanahu wa Taala kadang ngelingno kita. Contoh di antaranya kaya ngene iki. Sapa lek sing kuat koyo tragedi ini Kanjeng Nabi. Ketika Sayyidina Hamzah dipateni Wahsy, ditombak oleh Wahsy, itu Kanjeng Nabi agar nyawang raine Wahsy. Ya kelingan Sayyidina Hamzah. Lah, paman sing paling senengi Kanjeng Nabi ya Sayyidina Hamzah. Jadi agar nyawang Wahsy iku gregetene srakaprah. Basyariah tetep ketok basyariah. Tapi Pangeran ngersakno, ternyata Wahsy iku mlebu Islam. Nggih, Wahsy iku mlebu Islam. Bahkan Islame Wahsy ngucapno syahadat itu di hadapan Rasulullah SAW. Satu sisi Kanjeng Nabi nyawang wajah Wahsy, iku ya mangkel. Wong tau mateni apa? Sayyidina Hamzah. Tapi satu sisi yang lain, mbok piye-piye Wahsy ku wis Islam. Yang namanya wong Islam itu adalah المسلم أخو المسلم. Mulai pesan Kanjeng Nabi ning gone Wahsy mau sederhana. Sampeyan nek krungu aku ning gone siji daerah. Sampeyan ning gone daerah kuwi, tulung sampeyan aja ngetok ning ngarepku. Saking gak kuate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, iki kaitannya sampeyan gething nggih, kaitannya sampeyan gething. Sampeyan nek gething wong wis biasa-biasa wae. Aja nemen-nemen, malah nyanding. Kadang nulari. Ya. Nek nyanding ora apa-apa. Nek nulari lho, nek nulari. Engko nek sampeyan gething karo si A, gara-gara ora tau nglakoni napa? Salat semisal gitu. Engko tek khawatirno anake sampeyan kok ora nglakoni salat. Lah, ketika anake kita ora nglakoni salat, iku sebenarnya Allah Subhanahu wa Taala ngelingno kita. Nggih. Dadi sampeyan tau gething ning gone wong, gethinge kenemenen. Akhirnya Allah Subhanahu wa Taala ngelingno kita lewat napa? Anake kita. Wis, pokoke sampeyan hati-hati mawon kaitane karo gething ning gone kawula-kawulane Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. قل ngucap sira Muhammad لهم marang wong Yahudi. من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. من utawi sapa كان iku ana kono sapa من. عدوا iku musuh. لجبريل marang malaikat Jibril ya فليمت mongko becik mati kono sapa من غيظا kelawan mangkel. Sapa sing dadi musuhe malaikat Jibril ya mati mangkel ngono wae. Jadi menderita lah kehidupannya. Kenapa? فإنه krana setuhune malaikat Jibril iku نزل nurunake sinten malaikat Jibril ه ing Quran أي القرآن tegese Quran على قلبك ing atase atine sira Muhammad بإذن الله أي بأمر الله tegese kelawan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Jibril iku nggawa Al-Qur'an kok ning gone atine Kanjeng Nabi Muhammad iku karena memang instruksine Allah. مصدقا hale benerake لما marang perkara بين يديه kan tetep ing dalem ngarepe utawa sadurunge Al-Qur'an. أي قبله tegese sadurunge Al-Qur'an من الكتب saking pira-pira kitab. Di samping iku وهدى lan dadi petunjuk من الضلالة saking kesesatan. وبشرى lan hale dadi kabar bahagia بالجنة kelawan swarga للمؤمنين kedue pira-pira wong mukmin. للمؤمنين kedue pira-pira mukmin. Pun nggih, niki kaitane kalian malaikat Jibril, loro Al-Qur'an, telu atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama teng mriki dijelasno من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. Dadi wong kok musuhi malaikat Jibril mesti wong kuwi فليمت غيظا. Gara-gara mangkele dhewe akhirnya membuat dia mati. Mulane aja kakian mangkel karo wong. Aja kakian hasud ning gone wong. Ning gone kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku diterangake wonten ulama, dan ulama ini juga seorang wali, ketemu wong desa. Wong Arabi iki, wong desa, primitif tenan. Tapi wong desa iki umure panjang banget. Nggih. Tek sawang yo kaya wong biasa. Maksudnya yo tampilan ora tampilan wong alim nggih mboten. Yo ora tampilan wali yo ora. Akhirnya ulama niki ingkang kepanggih kalian wong duwe niku tangklet. Jenengan kok yuswane kok panjang sangat. Rahasianya apa? Biasanya kan ngono. Ono suwuke ta piye? Kira-kira kaya ngono. Ternyata jawaban wong Arabi ku, aku iki tek paringi Pangeran duweni umur dawa. Iku kuncine mung siji. Aku iku gak tau hasud ning gone wong. Aku ora tau hasud ning gone wong. Itulah yang menyebabkan aku duweni umur dawa. Soalnya wong pun wis kakean hasud, iku sing untuk siksaan dari hasud itu yang pertama kali adalah orang yang hasud. Artinya mesti mangkel terus, nggih. Tanggane duwe ngene mangkel, entuk ngene mangkel, entuk arisan mangkel, menang bal-balan mangkel sisan. Kira-kira kayak ngono. Akhirnya nggih, setelah diteliti ulama itu, setelah meneliti, rata-rata wong sing hasud karo sing tek hasuti iku matine cepet sing hasud. Iku keterangan dari kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah nggih. Dadi resep wong duweni umur dawa iku aja kakean hasud. Nek iso malah diilangi sifat hasud niku. Nggih. Oke, dadi teng mriki disebutno فليمت غيظا, gara-gara mangkel dhewe akhirnya nyebabno wong sing musuhi malaikat Jibril iku malah mati nggih. Terus keistimewaannya malaikat Jibril iku فإنه نزله على قلبك بإذن الله. Jadi malaikat Jibril iku mudun gawa wahyu iku mang murni atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Lah, Quran iku didokok ning gone atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, iki sebagai petunjuk bahwa atine Kanjeng Nabi Muhammad iku ati sing resik. Jadi resik-resike ati iku adalah atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane tek lebone Quran ya gampang. Nggih, tek lebone Quran ya gampang. Lah, cuma fitnah zaman akhir iki saya fitnah nggih. Fitnah zaman akhir. Sampeyan arani fitnah yo piye, ora sampeyan arani fitnah yo piye. Zaman akhir kuwi wong sing apal Quran iku tambah akeh. Saya tambah akeh. Tapi sing goblok, wong apal Quran goblok yo tambah akeh. Iki tak runutno cerita kaitane apalan Quran ya. Sadurunge tekan zaman sama iki. Zamane sahabat, sesuai dengan hadis ning gone kitab Sahih Bukhari. Sahabat kuwi nek ngapal Quran iku 5 ayat, 5 ayat. Ya. Jadi Al-Baqarah misal 5 ayat. Setelah 5 ayat ini hafal, itu langkah yang ditempuh oleh para sahabat adalah mengamalkan isi Quran. Orang kok ngamal terus mboten. Ya. Tapi 5 ayat yang dihafalkan ini diusahakan untuk diamalkan. Semisal satu contoh di antaranya nggih, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Melaksanakan sholat. Bahan koreksinya para sahabat, kira-kira aku iki ketika melaksanakan sholat sudah masuk dalam ayat ويقيمون الصلاة napa dereng? Kemudian lagi dilanjutkan nggih, ومما رزقناهم ينفقون. Kira-kira sebagian dari yang saya terima, rizki yang saya terima sudah saya infakkan apa dereng? Itu pertanyaan-pertanyaan yang berada di otaknya para sahabat. Karena beliau-beliau itu khawatir untuk laknati Allah. Wong ngerti kandungan Quran koyo ngono. Ono kesempatan ngamal kok ora gelem ngamal. Dan ketika itu sudah terbiasa, sahabat sudah terbiasa seperti itu. Ketika ada ayat turun, itu spontan. Nek sekiranya piyambake saged ngamal, langsung diamalno. Satu contoh di antara niki. Sahabatnya Kanjeng Nabi wonten ingkang asmanipun Abu Tulha. Abu Tulha itu terkenal sugih. Nggih. Jadi bukan hanya Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf tok, boten. Di antara sahabatnya Kanjeng Nabi sing sugih jenenge Abu Tulha. Abu Tulha niku nggadahi kebun kurma ning gone Bairuha, Madinah. Nggih, angger sampean moro Madinah kok ana kebun kurma paling subur, itu tanahnya namanya Bairuha. Nggih, sama ngantos samangke tesih wonten nggih. Monggo jalan-jalan mriku, ziarah mrono. Ziarah wali Jawa wae. Sekali-kali tekan kono lho ya. Ziarah ning gone sahabat lho ya. Kaya numpak bis wae enak. Nggih. Lah, Abu Talha gadhahi kebun kurma ning gone Bairuha. Kebun teng mriku paling subur. Paling subur. dan paling disenengi oleh Abu Talha. Ketika dalam kondisi demikian, ternyata ono ayat Al-Qur'an turun, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Awakmu ora bakal memperoleh sebuah kebaikan yang sempurna sehingga kamu menginfakkan sesuatu yang kamu senengi. Nek sampean nyodakono, nginfakno perkara sing ora sampean senengi, itu wajar, mau pancen ora sampean senengi. Nggih. Dadi semisal sampean duweni sepeda motor lawas, sampean sodakono gara-gara wis duweni anyar, wajar kuwi. Saiki sudah di pertanyaan, sepeda motor sing anyar kira-kira sampean kuat sodakono ta ora? Lah, itu sahabat. Ya. Karena ada ayat itu, Abu Talha kira-kira iso nglakoni. Abu Talha itu langsung sowan ning Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sowan matur ning Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, kula gadhah kebun kurma ning gone Bairuha. Kebun kuwi paling tak senengi. Sak mangke tak sedekahno." Ini kalau orang tidak terbiasa nggak mungkin bisa melakukan seperti itu. Saking biasanya ngamalno Quran, kalau ada aturan coba Quran ini dilakoni, kayak ini dilakoni. Ketika ada ayat Quran turun, baru turun, langsung piyambake ngamalno. Wonten malih Ibnu Umar. Ibnu Umar ku gadhahi budak. Nggih. Putranya Sayyidina Umar, nggih, Abdullah bin Umar sugih. Duweni budak. Cara gampang duweni pembantu lah, duweni pembantu. Pembantu iki tek senengi kalian Ibnu Umar. Jadi panjenengan sono ceritane ono majikan seneng pembantu yo sono ceritane. Apa tek nikah? Nggih. Pancen jenenge pembantu tek rabi majikan tetep seneng. Iki Ibnu Umar yo seneng. Nggih. Apa tek rabi? Bareng ape tek rabi, beliau kelingan dawuh Allah Subhanahu wa taala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Spontan, sing awal mulane pengen nikahi iku gak sido. Budak niki akhirnya diculno. Iku sahabat. Ya. Jadi zaman sahabat nek ngamal Quran koyo ngono, ora kok langsung wake sak geradakan kata, mboten. Mulane tek sebutno kalian Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, nggih. Niku tasih kula imut-imut ngantos sama, meskipun aku ora hafal Quran 30 juz. Sing jelas kulhu hafal, ngono penting kaya kira-kira sudah modal lah. Ketemu mungkar nakir sudah ini modal kira-kira. Ya. Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad niku nanti nyeritake. Sahabatnya Kanjeng Nabi semuanya itu ulama. Semuanya itu ulama. Ngalim-ngalim. Enggak ada sahabatnya Kanjeng Nabi goblok ora ketulungan, ra ono. Ngalim-ngalim. Tapi kalau ditanya tentang hafalan Quran, ya, kalau ditanya berapa persen sahabat itu hafal Quran, yang hafal Quran 100% mulai awal sampai akhir, itu beliau mengatakan ada empat sahabat. Ada empat sahabat. Jadi padahal ewonan, tapi sing hafal Quran 100% itu cuma empat sahabat. Ada yang mengatakan tujuh sahabat. Yang selainnya itu hafalan Qurannya tidak 100%. Tapi meskipun tidak hafal Quran 100%, jabatannya seorang sahabat itu semuanya ulama. Gak ada yang tidak ulama. Semuanya apa? Ulama. Artinya kapasitas menjadi seorang ulama itu tidak harus hafal Quran 100%. Tapi apa yang dihafal dari Quran itu berusaha untuk diamalkan. Lah, sistemnya sahabat seperti tadi, apal limang ayat. Iku kok teliti, kira-kira iki iso ngapalno ta ora, iki iso ngapalno apa ora. Ngono. Mulane kula nate cerita, Sayyidina Ali ku ngantos cara gampangane duweni duit iku 100.000 tek bagi papat. Gara-gara pengen ngamalno isi Quran. Jadi duit 100.000 ku tek bagi papat 25 ewunan. Sing pertama tek sodakono rahasia. Jadi beliau tok sing ngerti. Sing kedua tek sodakono tek ketok-ketokno. Sing ketiga tek sodakono pas rino, sing terakhir tek sodakono pas dalu. Semuanya itu dilakukan oleh Sayyidina Ali hanya pengen mengamalkan isine Quran. Lah, saiki sampean takoki sing ngapal Quran. Bab haid kira-kira paham ta ora? Ya banyak benar ya. Mulane Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad niku nate ngritik. Nate ngritik, saya itu nate ngritik. Lah ya, sing ngapal Quran itu jae. Kira-kira ngerti ta ora maknane Quran? Engko nek wis ngerti, kira-kira wis ngamalno isine Quran ta ora? Tanggung jawabnya berat. Mulanya aku mau hafal Quran. Tak waca sekiranya lancar, tapi nek ngapal berat aku. Saya itu berat. Lah iya, umpama kayak gini. Mulane ning gone apa? Ning gone hadis niku wonten, رب قارئ القرآن والقرآن يلعنه. Pirang-pirang wong sing gelem maca Quran. Tapi Quran malah nglaknati. Nggih. Dadi pirang-pirang wong sing maca Quran, tapi Quran malah nglaknati. Malah ora seneng karo sing maca. Ya gara-gara ngene iku, wis tek waca, iso ngamalno kira-kira, tapi ora gelem ngamal. Kan akhirnya entuk laknat. Sampai digambarno kalian para ulama, ketika Quran itu diturunkan kepada kita, iku podo karo umpomo ada seorang raja mengirim surat instruksi ya, sampai melaksanakan ini. Sampai nenggone anak buah raja. Misal sampai nenggone menteri ini. Terus bar kuwi tek waca. Bar tek waca wis ngerti maksudnya ngene. Mestine dijalankan, tapi tek waca tok. Kira-kira rajane kan yo ngamuk. Wong ada instruksi kamu harus melaksanakan seperti ini. Surat sudah nyampe pada menteri, dibaca dan faham. Tapi anehnya instruksi itu tidak dilaksanakan. Kira-kira rojo umpama ngerti, mesti ngamuk. Lah, gambaran Quran seperti itu. Quran itu diturunkan kepada kita, fungsinya adalah untuk difahami. Nek wis paham yo tek ngamalno. Ora kok malah Quran kita abot ya. Kayak apa mboten ya. Jadi iki diantara keistimewaan malaikat Jibril yaiku فإنه نزله على قلبك بإذن الله. Ya, jadi Quran ku pancen tek dunno malaikat Jibril langsung tekan atine Kanjeng Nabi. Tapi meskipun demikian ya, Kanjeng Nabi niku nate mengalami fase, nate mengalami masa ketika Quran itu diturunkan ke dalam hatinya Kanjeng Nabi, iku malaikat Jibril durung bar maca, iku langsung tek tirokno Kanjeng Nabi. Cara gampangane ngeten nggih. Umpama malaikat Jibril kuwi maca قل هو الله أحد. Iku malaikat Jibril durung tekan ahad, iku Kanjeng Nabi wis nirokno. Ya, jadi ora kok ngenteni gurune bar maca dhisik, mboten. Gurune isih maca, tapi Kanjeng Nabi langsung nirokno. Kenapa sampai melakukan seperti ini? Karena khawatir. Ya. Saking khawatirnya Kanjeng Nabi nanti tidak hafal Quran. Padahal Kanjeng Nabi ku wong apalan. Ciri khasnya wahyu koyo ngene iki, ciri khasnya wahyu nggih, yang terdapat dalam sebuah hadis itu. Kanjeng Nabi kok entuk wahyu sangka malaikat Jibril. Malaikat Jibril kok misai Kanjeng Nabi wis hafal kabeh. Tapi saking khawatirnya Kanjeng Nabi ora apal tentang Quran, ketika malaikat Jibril iku maca Quran durung bar, Kanjeng Nabi langsung sampai ditegur Allah Subhanahu wa Taala, carane ora ngono le, Mat, Mat. Carane kuwi malaikat Jibril gen maca sakbare dhisik, sampean lagi nirokno. Ya malah ngira-ngironi gurune lah cara kira-kira kaya ngono. Mau ulang durung bar kok malah wis waca. Tapi itu pernah Kanjeng Nabi mengalami fase yang seperti itu. Padahal ciri khasnya wahyu iku kaya sing tak sebut mau. Dadi Kanjeng Nabi ku nek wis ketamon kalian malaikat Jibril kok pamit, seluruh yang dibawa oleh malaikat Jibril Kanjeng Nabi ku hafal. Itu kaitannya karo Quran ya, kaitannya karo Quran. على قلبك بإذن الله. Terus sifatnya Quran مصدقا لما بين يديه. Quran itu membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Jadi ajaran Taurat, ajaran Injil dan seterusnya itu semuanya diakui kebenarannya oleh Quran. Terus malih Quran itu fungsinya adalah والهدى ya, sebagai petunjuk. Sampai nek pengen ngerti petunjuk sing bener-bener petunjuk itu adalah petunjuk Quran. Tapi ojo kok langsung balik ning Quran. Mari kita kembali ke Quran. Mari kita kembali ke hadis-hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ojo langsung Quran. Sampai dia kudu ngerti penjelasannya para ulama. Ben ngerti maksudnya Quran itu kan apa. Kita itu mbok piye goblok. Jadi kudu ngerti lewat apa sing disampaikan kalian para ulama. Jangankan kita, kula niku nate, bukan hanya nate, berulang kali menyampaikan sekelas para sahabat itu kadang yo salah paham. Tapi ini bukan bermaksud ngelek-ngelek sahabat, betul. Sekelas para sahabat menanggapi kandungan Al-Quran itu kadang ya salah paham. Kanjeng Nabi nate menyampaikan ayat Al-Quran yang menjelaskan bahwa orang yang melakukan kedoliman itu nanti di neraka selama lamanya. Ayat ini disampaikan Rasulullah kepada para sahabat, "Sopo wong sing tau dolim berarti ning neraka selama lamanya." Sahabat yang mendengarkan dawuh Kanjeng Nabi itu susahnya luar biasa. Dan semuanya ya susah. Karena para sahabat nyadari mereka-mereka pasti tau ngelakoni dolim. Bahkan sekelas Abu Bakar pun ya tau ngelakoni dolim. Jadi seluruh sahabat pada susah. Dalam kondisi sahabat itu semuanya susah. Banyak rai-rai ini mau susah kan ketok lah ya. Ketok, rai-rai susah itu mesti ketok. Kanjeng Nabi itu paham itu. Akhirnya Kanjeng Nabi takon. Sami kok susah kenapa? Kula niki susah keranten pireng dawuh jenengan wau. Wong sing tau nglakoni kedoliman berarti panggonane ning gone neraka selama lama. Lah, kita semuanya itu pasti dolim, Kanjeng Nabi. Wong banyak sahabat yang ngakoni ini dolim ya dolim. Ya. Kita semuanya itu pernah melakukan kedoliman. Akhirnya kayak jelas Kanjeng Nabi. Dolim yang saya maksud di situ bukan kok seperti pandangan sampean. Dolim yang saya maksud tadi itu adalah kemusyrikan. Sebagaimana ayat إن الشرك لظلم عظيم. Bahwa yang namanya syirik adalah kedoliman yang luar biasa. Jadi dolim yang saya sampaikan tadi adalah orang yang musyrik itu nanti di neraka selama lamanya. Setelah dijelaskan Kanjeng Nabi seperti itu, sahabat bungahe ra kaprah. Karena pada saat itu mereka sudah tidak musyrik. Ini sekelas sahabat. Dan berulang kali saya itu mendengar ya, ucapan wong awam, "Nek ora paham Quran ora usah kakean dalil." Ya. Aku lho sing paham yo susah kamu dalilmu. Lah, semisal kayak gini lho, الفتنة أشد من القتل. Yang namanya fitnah itu lebih kecil daripada pembunuhan. Yang namanya fitnah, bahasa fitnah itu bahasa yang umum. Bahasa fitnah bahasa sing umum. Kalau semua fitnah kemudian lebih kecil dari membunuh, itu nanti sampai ngerasani wong yo dosane luwih gede daripada mateni wong. Engko sampean ya apa nyolong apa lah dengan wong ya kira-kira dosane luwih gede daripada membunuh. Itu kan jelas gak mungkin. Ternyata tafsirannya para ulama, الفتنة itu artinya adalah الشرك. Sampean musyrik iku dosane luwih ekstrem daripada mateni mateni wong. Lah, sithik-sithik wong kadang dalil الفتنة أشد من القتل. Ya fasih, nek rumono ya kepenak. Tapi yo padha karo ngene lho, wis pirang-pirang kasus seperti itu kan. Kaya zaman biyen padha wae ngono kan. Berulang kali lah peristiwa-peristiwa itu terjadi kan. Wis pokoke nek ora paham dalil takoklah ning gone ahli dhewe. Pirang-pirang wong Indonesia ora kentekan wong alim kok. Yakin ora kentekan apa wong alim. Kan. بسم الله الرحمن الرحيم وهدى من الضلالة. وبشرى, terus Quran itu fungsinya adalah sebagai bisyarah, kabar bahagia bagi orang mukmin bahwa mereka adalah أهلا للجنة. Mereka berhak mendapatkan apa? Surga. Okay? Berhak mendapatkan surga. Itu adalah penjelasan-penjelasan dari Al-Quran. Jadi salah satu fungsi dari Quran itu adalah nggawa kabar seneng. Okay? Ora kok susah wae. Okay? Jadi Quran mesti wong karo Quran saya suwe ya saya nyaman, ora kok malah susah. Semaan bareng, ngaji Quran bareng, itu repot. Waduh, jadi Quran itu piye carane nentremno kita, nggih. Piye carane nentremno kita. Lha iku iso tentrem tenanan iku nek pancen sampean angen-angen maknane. Nggih. Mulane cara tombo ati kan apa? Ono lima. Sing pertama yaiku maca Quran sak maknane. Lah, repote kita iku ra pate paham maknane. Mulane ngaji, ben ngerti apa maknane. Cukup langsung الفتنة أشد من القتل nggih. Jadi kira-kira piye carane kita itu semakin dekat dengan Quran. Karena itu mbok piye ini warisannya Rasulullah ya iki nggih. Warisannya Rasulullah ya iki. Jadi Kanjeng Nabi itu meninggalkan warisan ya siji Quran, loro hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Jadi kita itu enak nggih. Umat yang paling enak nggih. Beda umat-umat sadurunge. Ketika Nabi Musa kapundhut, tongkat ya hilang. Jadi sampai nek ono krungu tongkatnya Nabi Musa ditemukan, wis mlepuk ya jelas. Jelas mlepuk ya. Karena sesuai penelitiannya para ulama, Yang membedakan mukjizat Kanjeng Nabi dengan mukjizat nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah nek mukjizat Kanjeng Nabi, ketika Nabi Muhammad meninggal, mukjizat itu masih ada ila yaumil kiamat, rupane Quran, rupane hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau mukjizat-mukjizat yang dimiliki oleh nabi-nabi sebelumnya itu, ketika nabinya kapundut, mukjizat itu hilang. Ya. Orang mau golek itu loh, tasbih kayunya songko tongkate Nabi Musa alaihissalam jelas mlebu kayak ngomong pengen dudulan kok promosi kok nganggo dalil Nabi Musa barang. Terus wa busyra lil mu'minin ya. Man kana aduwwan lillahi wa malaikati wa rusuli wa jibril wa mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Maulaya shalli wa sallim daiman.